tiang niku menawi gadah kegayuan gadah cita-cita mpun -cita. buatan usah keliling ten pundi-pundi cukup ten dalamnya piyambak piambak, -piambak ye, uh -huh. kanti weteng luwe ganti uh -huh. uh, betah melek ditirakati piyambak jadi pun cekap cukup buatan usah matus dukun ten pundi-pundi ora kuingko temu karo sing diarani guru jati kuimam dukunnya lah buatan payu pak ya bene iki kang ini ya tembah terus kulo kan uh, gada nopo putri alit ye mm -hmm. nah wiwit pak ten tenggine kandungan niku Uh, rakyat tani kulo uh, supano mbah mm -hmm. ke panggi ke aleh uh, bapak e kulo engkang sampun kabundut yeah, kelas SD riyen mm -hmm. kelas 3 niku pun titilar nah niku ten gini ngimpin ni rakyat tani niku enten tiak persis sangat ciri-ciri nika leh bapak e kulo mm -hmm. piang kan ibu ten ngertos, niku sinton yeah. aku arep melu awak munduk kan ngono bahasane nge mm -hmm. terus kadang kulo mikir lho, berarti kan Nih bahasannya nih tiang jawi nih kira nitis bah. Hmm, mm jadi nitis bisa dikatakan reinkarnasi bisa. Lah yang saya tanya hmm. kan proses dimasukkannya ruh ya bapak itu mm -mm. ke dalam janin anak yang mau lahir itu pripun nggak tahu nopo nopo. Kui nganu lelek kui prosesnya setelah sudah lahir. Setelah Terus nani. lahir. lahir kui mau kan ada waktu sekarang umur piro? jan iki mun anu kelas setunggal SD jan iki berarti 7 tahun nggih 6 hmm. sampai 7 tahun jadi mulai anak itu bisa bicara Disitulah mulai masuk roh itu tadi oh dine so, lek nganti nang kandungan tidak mungkin terus kuwi kanune mbahno ya kuwi oh okay, okay. pelajaran intune nggih oleh pokoke versi Mbak Saena ngene iki Dadi <laughs> ndak ya apa bedane ya karo sing kepercayaane kata Imam Qojali, Imam Syafi'i, Hanafi lan liyo-liyane. Iki kata Mbak Sina. Kata Imam Sina. Oh, jan. Fer Thaerisi Ibnu Berarti laring saged anu Bicara. mungel loh nggih. Ha. secara tidak langsung ya ngerti kan wisan. Itu sampai kapan, Mbah? Maksudnya itu lah nanti. Kalau udah umur 17, hmm. ada titik-titik, berarti sajiwa. nyatu. Oh, berarti seia sekata, seia sekata. Nah, oleh si kuwi sik omong-omongan, to. Nah, ketika gosok ngomong, dewe disawuri dewe kan Ketika, ketika kemudian roh itu sudah masuk, menyatu di dalam diri anak. Mm -hmm. Terus uh, kan, kadang kita seingir ini dongo nih.

Uh -huh. Jasadnya, lek rohnya kan udah menyatu ke Akbar. Uh. Jasadnya yang dianuki mau, mangane lek kangi wong Jawa ya le. Mangane selametan ngono kae di nih segala selametan nih wujute Banten lan Lioliani, gondolan rasani dikirim nih. Nang lan sukmane di dipun gondolan dipun roso. Dari kirimane gondolan rasa. Heeh. Jane tapi sing po enak dadi wong Arab le. Lek sampean cara iki bene lek disalahne ben disalahne. Cara ngerjakne wong nang sawah. Uh, uh. langsung kirim patikah teka warek ngono. Lho, kok kirim patikah e ngono. Mbak. danglet kali eyang kulorien. Kong, <tuk> asine donga-donga sing dikirim ngoten niku dugin apa Kong? Japane kok ora, Gus, ngoten nggih, ibarate Ibarate wong asol-asol gul bunteli sing dipangan gandane karo rasane. Like, Gane lek wong Jawa kirime gandoro. katujakaken dateng raga lan sukma mugio oh. dipun gondo lan dipun raso. Mboten mawon Terus aja nganti njaluk, putra wayah ingkang kantun wonten alam rame tansah pinaringan rahayu wilujeng kalih teko rubeda. Jo, hmm. e, pisan-pisan njaluk salah kaprah. Sekedap, N wau kan njenengan embun sanjang Nunggal sawiji kaleh lare alit niku wau nggih. Hmm. Nggih. Niku napa niki? Sukmono napa napa? Napa ruh? Ya, ya roh, A -a, roh nggih. Heeh, roh. Roh ki urip-uripe. Manggane uripe mlebu nang gedhi ya ora keseseken. Mlebu cilik ya ora keseseken. Wis urip, ya padha are dene wong le isa mbedani wong karo urip ngono wis gak perang ya. Lah sing arabke ya wong apa Seng Cina uang apa ora? Lah yeah. iya kan? Urip apa ora? Masa aneh Seng Cina urip ke Guwadi enggak aneh. Lah terus dikima Seng Mbahno menemukan ilmu bumi ya leh. Yeah. Tak jabarne sing Bumi nukul nih sekabeng urip. Lah yeah. terus ilmu hewan kima tuwe nafsu. hewan tue nafsu hmm, terus tumbuh-tumbuhan ilmu wong pasrah ini anu gaya, menyatukan alam dan penciptanya ah, ah, contohnya ya saya wit-witan sing nang ngarep-ngarepan wilek panas gak tahu ya bengok aduh panas sih kan kan ate, gak tahu toh hati, lah. terus gampangnya udan aduh ademnya kan gak ya tau mangan nyata ya urib sing serakah kan menungso sing wong padha duwe klopo, bener kok ni. Tuwek ngomongi, aku tuwek unduwen, PNKB Hakuran aku ra njaluk. aku sesuk mbok kethok aku ya monggo kan ngono kan. Citizenar ya gitu kan. He? Eh? Wis jenenge pasrah. Pasrah. Kewan nafsu. Heeh, uh, uh, nafsu, tumbuh-tumbuhan. elmu ni wong pasrah. Lek jelas lek sing bumi iki tuku sing nukulne sakabeh urip. Okay. Tapi sing tak sebut Siti Jenar iki bukan saya Siti Jenar le, lain okay. yo. Siti Jenare Mbah Mo, Mbah No ya ibu pertiwi iki mau. Oh. Uh, Mangane mboten sosok se Siti Jenar oh, Bukan. bisa dikatakan Allah wujud yang bisa dipandang dengan mata kasar. yo darani ibu pertiwi iki iki mateni nguripi enggak nggih leres-leres leres siti jenar enak le. <laughs> ini enek verdine le ese saka kabeh kan ana nggih ine iki kabeh nggih tene tuku lan iki panguasan ingsun siti Gila. siti jenar <laughs> jene jagat ini. isine ene nggon-ngono ene ning aja rebutan ane alamku langgeng Era rahayu selaminyo. Ora oh, melok gawe ora rebutan tanah. Jagat sak isine nggon-nono ning aja rebutan, alang kulanggeng rahayu selaminyo. Luligikan gak iki? Lagi sanget, Bah. Hah? Eh? Lah <laughs> iki sing rebutan kapan lek mung Lah si jagat sak isine nggon-nono ning aja rebutan. alam kula langgen rahayu selaminya. Okay. Nggih, so, oh. saniki rebutan nggih, Pak nggih. Nggih nyatane yo ngono. Berarti mm -mm. jenengan iki sing suarane gak beda karo sing nang YouTube-YouTube kuwi, Pak Gak pangling karo suarane. Mbak, <laughs> kula takrut malih nggih, Pak. Monggo nggih mas aja. Lah nggih kon nggih. Nggih, nggih tapi lek lek tekonan ya spontan engko sing miwir masih dhewe ya, Dik. Ngono lho. Cara kono pertanyaane kene oleh-olehane. Tapi lek penjabarane waduh, dowo le. Ngoten. pangapunten. Niki blak-blakan mawan Wah. Jenengan anu no poler jenengan nate angsal amanah saking Bapak proklamator bae. Iya. Pripun niku? Crito Ya, dalam perjalanan iki kangkang-kangkong ngedegne tuntunan Jawa. Ya sejarahan Bung Karno lah istilahnya gye, kan gye. tuntunan Jawa no ya. Tapi kongkon barengi ngedeke bendera merah putih lho. Le ora dikanteni ngadegke bendera merah putih angger mulai ndengongok dipidek. Oleh wis kadung cara nyusepe kesuwen. Nggeh. Mangane tak kon ngurungane wis saiki anak Soekarno padha rungokno. Aja gombelo sirahe sing ngaku darah biru darah biru darah biru telek aku kan ngono kan. Mbasaena ki darah merah aku kan ngono. Jadi orang yang pemberani dengan siapapun, tapi tak landasi bener. Tujuane -tujuan Mbak Noleh Ngedekne tuntunan Jawa ini ya mbantu negara. Kangge mbantu cara anu bangun bangsa sing sautuwe kanthi tatanan Jawa iki kan tujuane -tujuan ngono. Mbah No bukan tentang negara. Jane Pancasila itu sebagai kendaraan orang Jawa yang menuju langgeng abadi bisa melewati ajaran Pancasila. Hmm. Niku anu ma, angsale amanah niku lewat nopo ma. Mbah no kan pas nang pesisir termasuk mbah gini, mbah nini, mbah joyo, ngerajakan kono. Gye. Ya, kuih, kan, mahkome mbah taksir Tirta Samudera kan dibangun karo spirituale Suharto, Pak Ibul Ya, oleh sing bangun, mbah no, oleh duitnya aku raurus. Sama di situ 4 bulan, ya, yes, perjalanan. Hmm. Lah, terus akhirnya aku kini turunan pas gini mahkome kuih, mujur ngono, mujur ngalor sembujung. Sampai itu ada Manah Yang Karno okay. untuk melanjutkan ajarannya. Iya, iya. Wis ngono kuwi mau Mbahno ra lelek kongoro. Nggih, yeah, nggih, yeah. nggih, Bagi orang yang percaya kalau ndak percaya Mbahno ya gak apa-apa. Nggih. Okay. Mbahno gak kepengin dipercaya. Heeh. Percaya monggo, ora percaya monggo sing ora terus Mbahno ki sak ndene diunek-unekne model piye. Ya wong sing njingonekne cangkem-cangkeme dhewe. Ga merugikan kan? Nggih. Ono apa? Ado nopo? Tokoh-tokoh uh, nopo ka? Kados Bung Karno ngoten niku menawi sampun kawundhuten jatosipun nggih. Nggih ta. Ya saiki ngene ya Le. Ki tak terusne nalika Mbahno diuji karo Bapak Guru ya. Gye. Terus terang. Gye. Siji kondro jeroane Ka'bah. Terus ping pindu kongkondelo kuburani Muhammad, ping telu kongkondelo kuburane Soekarno. Jawabannya semua betul diancungi jempol dasnya ini. apa jawabannya Pak? Ya kenyataannya ya yes, saat wani Mbah Noor, coro saat gambar ya. Nanti Profesor Dr. Surdasinongi Mbah Noor saking-saking kira, Mas, engkulah enek sayem buruk. anu nah, gongkon delok jero ne Ka'bah mbahno datarno <laughs> tapi kudu disaksikan dunia engko nganti ora pener, tak gambar ngene mbahno didor monggo kan lu tenan le oleh lero kan neng kres nduk okay. nggih oh, heeh oh. ya ora ora mbolae we ero kan penak to wong lek seru nggih ya gur nonton gini lebete Ka'bah ya manggane wong sing wis nang Ka'bah kiki kan ya termasuk surga donya carame kakung putri terus alate kakung putri iki opo, ngono jadiku wis jati Kusumo enak ya kan nggih ngarepan oh nggih nggih lingga yoni Ya, ya wis ngono kuwi lah terus aku nganti kan mungkin Jati semua tahu apa? Tahu muter YouTube ku. terus aku digolei Kongkon Rono. Wah teko kono aku diambungi nangis. Mbak, <tolak> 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 nah terus ten gini lebeti makami Bung Karno ini enten apa Mbak? Kosong. Kosong. <tolak> Kosong. Oh. Lihat terus pada <tolak> harus sing sing dia ngomong nih Jati ke semua. Gini Waktu mau dipindah. Tapi disek Mbah No ngomong nih. Mbak No ngomong nih sembilan delapan. Ako sakit kosong katanya ku, penemun panjenengan pripun mba? Iya kembali ke asal, diarani sempurna. Sakrogo ini Sakro cak? Iya. Makanya leh, enek wong tikok, Soekarno hidup atau mati? Jawabannya mba hidup. Hidup. Contoh nih, aku tahu dicetui. Hmm. Hmm. Kan bisa membuktikan tuh. Pokoro sih gak percaya mau enggak, leh jawabannya hidup. Hidup. Hmm. lah hidup wong sempurna ki mau ngebaki jagat le gedine sak jagat contoh mbah no pas nang pak medan kono gak kono ya cedo saya gampang corono menang menu ya kepingin roh ya roh oh. tapi samun oh, hmm. tapi nanti anu angsal dawuh ngoten niku ya dawuh nalika iku tok oh niku dipeseni niku nggih ya kenyataane terus saya iki tak laksanakne aku berarti Jawa Dipa itu melanjutkan ajaran Bung Karno le, ule, tapi kan yo lek di Ramesti karo sing umum iki kan kudu njoto Simba Sena kan ngono to. Nganti ngetune lakune Gusti Allah iki gak ngangge aturan penak kan. Ya mesti oh wong edan kan ngono kan. Lho bisa di kenae dinyatake Sake. Ya iya lek sing tatanani sing wis wujud kan jara kiai ngongkon santrine ayo nyembah Gusti Allah madhepe rono. Heeh. Mm -mm. Lho nyatane sembayange madhepe termasuk sembahyang waktu ngadup kiblat. Wis saiki genten tak tekoni si titik ae. Eh. Kuncine wong sembahyang, salat mbuh sing diarani iki kuncine piye citok. kuncine wong itu. sembahyang apa wong salat atau wong wong semati ngening, Mbah. Iye salah. Pripun, Mbah? Kuncine eling lek ora eling gak oh, kira sembahyang. Eling niku sing dielingi napa, Mbah? Yo yang sembahyang sembahyang. Ya lek Mbahno wis ya sembahyang. Oh, iling, ba, no, oh, yes, sembahyang. Enak to malah? Mm -mm. Apalagi nganti sewengi gak Turi, berarti sembahyang sewengi. Bagian berarti dikir wengi yang kang suwe, mm -hmm. kudu weteng yang kang luwe. Mm -hmm. Kuyo ora insya Allah yakin wi, aku yakin wi lek film mm gue. -hmm. segedap sekedap nih, bahas mm -hmm. niku gue mm -hmm. yang terakhir niku gue. Mm -hmm. Berarti ngenten bang. Mm -hmm. Tiang niku menawi gadah kegayuan, gadah cita-cita, embun -cita. buatan usah keliling ten pundi-pundi, mm -hmm. cukup ten daleme piambak-piambak, nggih. Mm -hmm. Kanti weteng luwe, Iki mm -hmm. ganti uh, betah melek ditirakati pyambak jane pun cekap. Cukup. Mboten usah padus dukun ten budi pundi. Ora. Kuwi engko ketemu karo sing diarani guru jati kuwi mam. Ha dukune payu, Bah. Ya bener kuwi kanggene sing wong ora gelem laku kan golek dukun naik kan ngono. Milih gampil e. Oh. Jalan pintas. Lah iya makane Lha sampean tak anu kan mesti menang Mbah No. Kepengin cetuk Gusti ayo tak jejeri. Terus jawabé sampean mesti gek pinten dinten Mbah? Kan ngono ya. Uh... Lha ya sa cetu kuwi Mbah cetuk kuwi sangang taun kira-kira sampean. Lha mboten ditek maksudti ngono. <laughs> Menangku kuwi <laughs> okay. okay. lho. Tapi bukti.